Yo, anakmu ki kerja ado. Kerja ki ora kuasa ning kono ki ora kaya sing mbok bayangke. Kerjane ki ora kuasa. Nang umpama dikirimi sithik-sithik ki ora sah grudel. Wis matur nuwun to. Anake wis iso golek. Ora kok nek ning sithik terus grudelan. Mesake nang kono ki ya mbutuhke napa-napa barang. Ora mengkur mikir senang omah. Ya umpama bali ki wis matur nuwun to utoh awake. Ora mbok paido wae. Mesake. Kono ki ya kerja ya rekoso. Nek delokke ning anu kene ya mewah-mewah ngono kae. Ning asline ya nang kono ki ya rekoso ora sing dibayangke sinang omah. Ngono artine nang omahno duit kartine duit. Ngerti ya nang kono ya mbutuhke kebutuhan barang. Aja mbok paido mesake kerja ning kono. Wis kerja ning kono-kono aja mbok paido. Mbok ya ora mesake.